Para sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Crita Cekak. Anggitanipun Indra Tranggono. Kanthi irah-irahan hore ijazahku asli. Wis udakara seminggu Pak Lebdo Narayana ora gelem metu saka kamar. Mangan, ngombe, turu lan apa wae kabeh dilakoni ing kamar. Mung nalika arep mbebucal ana WC, dheweke lagi metu kamar. Pas seliringan dheweke ora sapa aruh karo anak-anake. Dheweke gelem omong mung karo bojone. Bu Lebdo sedih ndeleng bojone kang ngane-aneh kuwi. Sampeyan iki wonten masalah napa to Kang Mas? Kok njur ndelik ning kamar sajak keweden? Celatune Bu Lebdo. Pak Lebdo ora semaur. Bojone dipandeng, mripate katon menteleng. Mas, mbok ngendika sampeyan ki kena apa? Pak Lebdo menehi isyarat supaya Bu Lebdo ora pikir takon. Drijine dikathukake ing tutuke. Kula niki garwa sampeyan, ya kudu ngerti. Mengko yen ana apa-apa aku sing kainan. Ampun mung kendel mawon, monggo ngendika. Pak Lebdo ora semaur, malah turu. Sirahe ditutupi bantal. Nggih pun nek mboten kersa ngendika, wis kedhahar lan ngunjuk. Ujare Bu Lebdo karo nudingi sega lawuh, wedang kopi lan banyu putih njur metu saka kamar. Aja-aja Mas Lebdo dipenggawe wong ya. Bu Lebdo mbatin. Bu Lebdo golek sisik melik kanggo mangerteni perkara kang nggubel Pak Lebdo. Esuk utuk-utuk dheweke mancal sepeda motor, lunga saperlu golek wong tuwa utawa dukun. Motor diplayokake banter banget, mlebu metu desa, munggah lan mudhun dalan-dalan pating gronjal. Dheweke dikandhani Bu Wita ya tanggane yen ing alas ketangga ana dukun ampuh bisa dijaluki tulung gegayutan karo perkara apa wae kayata ngusir santet, golek pelarisan, pengin rujuk, pengin pegatan lan liya-liyane. Pokoke pepak ditanggung jos. Playune motor nrabas alas gong liwang-liwung sepi nyenyet sing keprungu mung swara manuk. Gitoke Bu Lebdo krasa mengkirik. Bu Lebdo mandheg ing cedhak watu gedhe. Leren ngombe wedang sangune saka omah. Dumadakan ana pawongan liwat lanang. Rambuté putih gondrong. Pak, menapa panjenengan pirsa daleme Ki Panjulur? Pitakone Bu Lebdo. Oh, ngertos. Jenengan bablas mawon. Mangke wonten griya alit. Lah nggih teng mriku Ki Panjulur lenggah. Jawabe pawongan tuwa. Inggih matur nuwun sanget. Celatune Bu Lebdo karo nyetater motor. Banjur mak bladat. Ndilalah kok dheweke mengo. Dheweke kaget. Pawongan tuwa mau wis ora ana. Gitoke Bu Lebdo sangsaya mengkirik.
Ing kamar omah Pak Lebdo bengok-bengok. Anake Pak Lebdo ya Giring lan Sruti gita-gita mlebu kamar. "Wonten napa, Pak?" celatune Giring. "Aku kudu mateni wong-wong kae." Tangane Pak Lebdo nuding-nuding. "Sinten sing ajeng dipateni?" "Wong-wong kae." Giring lan Sruti plenggungan. "Kok padha meneng wae? Ayo, wong-wong kae kang saiki padha ketibang-ketibang mrene. Ayo diusir." "Sinten sing kudu diusir? Mboten wonten sinten-sinten," ujare Sruti. Pak Lebdo mbacutake anggone bengok-bengok. "Pokoke yen wong-wong kae durung dak pateni, uripku ora bakal tentrem." Bu Lebdo ing omahe Mbah Dukun Ki Panjulur caos kabeh syarat kayata kembang menyan dupa, rokok klembak menyan, gula teh lan liya-liyane. "Ya, dak tampa, Nduk. Mangerti ya bojomu kae pancen dipenggawe wong, diajab bojomu dadi edan," celatune Ki Panjulur. "Lajeng kula kedah pripun, Eyang?" "Aja wedi lan semelang, bojomu mesti slamet. Mula kowe dak weni syarat, banyu ing gendul iki ombekno bojomu, mesti mari." Nggih, matur nuwun." Bu Lebdo pamit karo mbeseli dhuwit. Saben dina Bu Lebdo nyampur wedang lan banyu saka Ki Panjulur. Wedang kuwi banjur diombe dening Pak Lebdo. Nanging wis makaping-kaping ngombe banyu kuwi, Pak Lebdo ora mari. Isih asring bengok-bengok utawa ndleming. Bu Lebdo lagi eling yen kapusan. Kamangka dheweke wis metu dhuwit 500.000 rupiah kanggo Ki Panjulur. "Bapak diperisakake dokter wae, Bu," Giring usul. "Ya, aku setuju. Goleka dokter jiwa. Aku duwe kenalan kok. Asmane Dokter Inu. Wis, gek ndang dihubungi." Bengi ngancik tabu 8, Dokter Inu teka lan mriksa Pak Lebdo ing jero kamar. Bu Lebdo, Giring lan Sruti melu nunggoni. Sawise didangu akeh bab apa wae kang dirasakake lan dipikir, Pak Lebdo gelem bloko marang dokter. "Mas dokter, sajane aku ki ora kena santet utawa guna-guna." "Lah, Bapak kenging menapa?" Aku ki lagi nesu gedhe marang kanca-kanca kantor," celatune Pak Lebdo. "Kok duka wonten bab menapa?" "Ngene lho, Mas Dokter. Aku ki dikabar-kabarake yen mung sarjana gadungan. Wong-wong kantor akeh sing nganggep ijazahku palsu. Kamangka aku ki arep promosi munggah pangkat lan ijazahku dadi syarat. Ara blai to." "Lah, ijazahe jenengan mila asli?" Pak Lebdo meneng. Mripate plora-ploro mandeng bojone. Dokter Inu bingung. Bu Lebdo uga bingung. "Ijazahe Bapak niku asli to?" Dokter Inu mbaleni takon. Pak Lebdo dumadakan nangis geru-geru. "Adikku lara banget. Aku mbok ditakoni bab ijazah." Pun, sampun mboten sah muwun. Niki obate diunjuk, mangke rak njur atine Bapak ayem."
Neng Mas Dokter percaya lan yakin to yen ijazahku ki asli. Dokter Inu celingak-celinguk, ora bisa njawab. Dheweke banjur mberesi peralatan lan kita-kita pamit. Pak Leptu ngguyu lakak-lakak. Hore, ijazahku asli, Pak Dokter wis percaya. Hore! Pak Leptu lan anak-anake padha tetangisan. Karipta dening Indra Tranggono. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor sekawan tanggal 28 Juni 2019 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigaosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.